Mami. Mi ayo mi dolan ning Ngawi mi. Kapan? Ayo dolan ning Ngawi. Apa tau ora gelem? Wong dicrik menake lho. Atut. Kowe icrikan kok. Tadi udah makan belum? Hah? Tadi udah makan belum, Mi? Udah makan belum? Udah makan. Sudah. Aku kayak makan. Makan bukan, Mi. Wanita. Wani. Ini kayak kepala udol loh, Mi. Mi, aku mau. Lah, gadung mangkat iki kok. Caca ijen kok. Masuk iki Des Wayu iki, Jan. Rumpat ya. Ye. Yeah. Mari ngene rumpat. Ya to apa? Mudun maksude les kubar, Kak, kamu main ngerum to? Kak, aku pos foto mbak Febri, aku ora tau foto mbak Mas Febri. Wes iki ae rasa ganti jarene. Caca teh kok wedi ingi nyapuk. Ye? Wedi ingi kok marah-marah. Wedi ingi kok marah-marah. Ini bocah-bocah jan ndak bisa kon karen aku. Lah aku arep leren lho ra iso, jaring tidak bisa, masa kecewa matamu. Lagi saya iki kok nenggonku cuma tidak bisa. Tak rawabi ya, Mi. Berarti nak sampean, mami ki beda karo LC ya? Ki beda, gaweane ikur lungguh nyateti gaji. Wah, enak ini. Mi udah, Mi. Kalau udah. Wes anwe pindah VC ya. Wah, Wira. Wes jangan berdoa ni, aku tak boleh istilikan ni. Aku nak kowe seramen tolong tak istiliki. Wes. Mas Febri jangan nakal-nakal. Tak istilik enggak nakal, Mi. Tenang saja, Mi. Aman, Mi. Ini negara hukum. Assalamualaikum. Sunse peng 2. I love you, Mi. I love you, Mi. I love you too. I love you, Mi. Jan, greget nih. Ayo.